Nah kemudian cerita yang kita ingkari adalah yang berlebihan, kayak cerita kejawen nak malam apa mulai terus neng kamar dikai rokok, mergo zaman ning donya seneng rokok. Rokok wis kahaleng cung wis diumbuk di rokok mbahmu. Ono kadang dikai gemblong jare senengane bae, bareng cokot tikus jare bae wis mulai. Lah itu yang kalau itu gak trimo bid'ah Kang, iku ngawur tenan lah iku. Makanya nggak ada aliran manapun di Islam ini yang memungkiri kalau doa itu sampai mayit. Meskipun ada yang mengkritik tahlil, mengkritik ngitung dinane mayit. Oke, nggak apa-apa ada yang kritik. Bagus. Bagaimanapun ada support, ada kompetisi, ada identitas. Tapi kalau meyakini doa nggak sampai mayit itu nggak ada dalam firqah ulama manapun. Meskipun ada yang kritik kefiahnya, misalnya kefiah tahlil itu bid'ah. Nggak masalah ada yang kritik seperti itu. Tapi kalau mengatakan doa nggak sampai mayit itu salah besar. Karena tidak ada firqah pun di seluruh dunia, termasuk bin Bas sekalipun yang meyakini doa itu nggak sampai mayit. Semuanya itu sepakat sampai mayit. Karena doa itu diajarkan oleh Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad, kabeh donga Rabbana ufirli wali walidayya saat terusé walil mu'minin. Wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Ketika orang sudah mati ada donga Allahumma ighfir lahu wa afi wa'fu anhu. Karena tadi logikanya gampang, yang mati itu jasad, roh itu tidak pernah mati. Karena roh ini tidak pernah mati, roh ini ada masalah besar, dia ngadepi mungkar nangkir, ngadepi macam-macam karena dia hidup. Nah kemudian cerita yang kita ingkari adalah yang berlebihan, kayak cerita kejawen nak malam apa mulai terus neng kamar dikai rokok, mergo zaman ning donya seneng rokok. Rokok wis kahaleng cung wis diumbuk di rokok mbahmu. Ono kadang dikai gemblong jare senengane bae, bareng cokot tikus jare bae wis mulai. Lah itu yang kalau itu gak trimo bid'ah Kang, iku ngawur tenan lah iku. Subscribe channel Kalam Kajian Islam. Daerah-daerah tertentu nggih kathah sing ngoten niku. Lah nak senenganem dhuwit yo dikai dhuwit nek apa. Agar dhuwit ilang jare wis jujuk bae lah, nah itu buatan enten sanate. Makanya roh itu nggak pernah selesai didiskusikan ulama. Ada mengatakan roh itu apa, ada mengatakan roh apa. Tapi apapun itu, istilah Quran memang roh itu tidak makhluk. Disebut kulir rohu min amri robbi. Itu kan jelimet sudah. Jadi begini kalau terang, tapi aja salah paham. Allah itu punya dua istilah. Ada ala lahul kholku wal amru. Ada kholku kayak langit bumi yang fisik itu kholku. Ada amr. Makanya istilahnya Quran itu ala lahul kholku wal amr. Ada kholku, ada amr. Dan roh itu kategorinya ada kholku tapi amr, yaitu disebut kulir rohu min amri robbi. Amr itu susah difahami karena fisik kita ini tidak cukup memahami amr, fisik. Nah caranya memahami piye Gus yo gampang, riwayah yo paham, nek ora paham aja paksa paham. Caranya piye yo mati. Nah dalam konteks ini hidup yang sekarang itu menjadi kita bodoh. Nah ini yang Nabi kadang ngendikan annasu niyamun wa idza matu intabahu. Manusia yang sekarang ini hakikatnya tidur. Nanti kalau mati baru bangun, ngelilir intabahu bangun. Contoh gampang begini, ini contoh paling gampang. Saya ini nganggep duitku penting. Momennya sesuk wae bayar anak mondok, bayar SPP, semuanya macam-macam. Nganggep duitku penting. Oke, besok saya butuh uang 1 juta, saya nganggep uang itu penting. Ternyata di Lauh Mahfudz saya ditakdir nanti itu mati, jam 11 mati. Atau andikan anak saya nggak bayar 1 juta terus dikeluarkan dari sekolah, cara Allah ya penting. Asal cek sekolah ya masalah. Kita nganggep masalah, enggak kita dikeluarkan dari sekolah kita nganggep isowa cara Allah masalah. Saudara solihah bagi Allah kan enggak masalah. Sesuatu yang enggak masalah kita anggap masalah. Bareng kue mati tenan ngerti anakmu iku gara-gara sholat 5 waktu ditulis min ahli jannah. Orang no syarat sekolah atau orang sekolah. Akhirnya kena akhirat ngerti. Jebule sekolah itu gak penting. Tapi aja terus nol ya. Nah mati kue ngerti. Kue saiki nganggap sujud ora penting. Bukti ini kayak notol ayam sarset terus bar. Tapi nak ngitung duit ora bar. Tapi kue sebenarnya mati ngerti. Diumumno pangeran. Wong sing seneng duit neraka, sing seneng sujud swarga. Terus kowe sadar Gusti jebule penting sujud timbang duit. Mana ngandani nembe sakniki lho ngandani wis bisa ngawur. Ning Quran sing ana wakum minasajidin kowe dadi wong sujud aja dadi wong tukang golek duit ngakeh ngawur.
Nah, dalam konteks ini tuh manusia sekarang tuh bodoh, pinter masuk ben. Malah kira usah susah, aku saiki bodoh. Tak jamin sampai nak mati ku mesti pinter. Mesti ku nasib pangeran. Laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna anka ghita'aka fabasarukal yauma hadid. Kowe saiki lali rapati roh ilmu, tapi sampai nak mati fakashafna angka ghita'aka, tutup bodohmu tak ilangno jare pangeran. Fabasarukal yauma hadid. Kowe sok ben pinter, hati itu cerdas. Makanya kamu tidak usah kesusu pinter sekarang. Tak jamin nanti itu pasti pinter. Cuma pas pinter, kalau ta'lamuna ilmal, pas to ilmal yakin, pas latarawunnal jahim. Pas pinter, pas wayai mlebu neraka. Lah iku perkara. Disebut alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun summa kalla saufa ta'lamun. Terus kalla law ta'lamuna ilmal yakin, pas to ilmal yakin, pas latarawunnal jahim. Pas kowe dibuka pangeran lho iki lho hakikate uripem. Didelok sujud temuk sithik golek duwe akeh. Maca tasbih sithik nak jiwagongan sewengi, maca tasbih mok ping 3. Ketokno kabeh wek pangeran. Wangen kanca nganti direwangi umbal 1 juta mok kangen kanca masa lalu ora tau kangen masjid Dumbali 1 juta. Lho kula nate lho ngekeki dhuwit masjid. San iki dhuwit kena masjid aja. Anggap ae kangen masjid. Aku kadang kangen kanca tak biayai 1 juta, sekali-kali kangen masjid tak biayai. Ngiling-ngilingan. Mulane kula nu seneng umroh ora kok ora kok dhuwit. Kangen Nabi tak biayai lah 24 juta. Kadang kangen kanca, kangen sing ra penting-penting. Ngomongane ono reuni bareng iku santri kok reuni bareng. Aduh, kok cah SMA. Wis sampe ditakokno kabeh mbek pangeran. Tapi kalau orang ngaramno jero-jerono senengane kok gawe mafhum sing enggak terkendali. Tak kon anggap kabar eskrim nek gawe viral sing ora bener. Nah, makanya hidup ini masalah, justru dengan hidup ini kita menjadi bodoh. Kenal pejabat penting, di duit penting, koneksi banyak. Cara pangeran sing penting ya eling pangeran iku mergo iku sing mbok panen ning akhirat liyane iku ora ono gunane. Tapi rom iku sok men. Yufakashafna angka ghita'aka fabasarukal yauma hadid. Lan kula niku kadang ya kecewa ambek urip. Wes. Mulane masyhur ngendikane sinten niku Abdul Qasim Al-Junaidi, dene muridé ribuan. Ketika dia meninggal ditanya di mimpi, muridnya tanya, apa yang manfaati bagi engkau ya Abdul Qasim? Murid saya semuanya tidak ada gunanya, saya mengajari ribuan mereka tidak ada gunanya. Wa ma nafa'ani illa rukai'atun roka'atuha indas sahur. Semua riwayat rata-rata roka'at kecil, bukan rokaat. Semua santri saya, semua pengaruh saya itu tidak ada gunanya semua. Yang ada gunanya adalah rukuk-rukuk saya kecil ketika waktu sahur. Tapi sekarang orang lebih senang pengaruh, enak jadi kayak gede. Pengajian wae sing nyangoni wae sing nyucup wae nanti urusan singit maya iku ora penting kabeh. Mulane kula niku tak latih roh saiki timbang rohku somben ndamel isen mbek pangeran. Kuwatir kula pas roh pas latarawunnal jahim. Ha kula pengaruh kula kathah cara nuruti gaya-gaya nanteng mriki teng Bojonegoro. Tapi kula wedi. Bar saiki nek tak anggap penting lah timbang somben dielingno pangeran wis tak latih saiki. Kula urip dhewean nggih biasa wis tak latih. Soal kula mulang jan wajib wong alim wajib mulang. Lah terus sing alim kula yo ngaji, cara sing alim sampean aku yo ngaji ora masalah. Nah saiki tapi yo mikir kula. Kok pengen dunia terbalik tapi. Jadi wong soben iku pinter. Nah mulane wong kafir soben oleh muni ngene. Kena apa kaya kok mlebu neraka? Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna. Dari umpama riyen kula pinter ora dadi ahli neraka. Berarti wong kafir saiki wis goblok. Soben yo pinter. Soben kowe lah yo pinter banget soben. Jadal saiki sampean pikir. Kowe nak ngelem wong utawa ngelem mobil, seri mobil terbaru. Itu kalimatnya mungkin bisa 1 kuras. Wah mobil ini bagus, serinya gini, HP ini begini. Itu bisa 1 kuras. Pas ngelem pangeran mengene tok sing ngecat Lombok. Pangeran wis sapa sing ngecat Lombok. Nyifati HP wis sak kuras. 10 menit rabar. Nyifati pangeran sing gawe dekne mok muni sing ngecat Lombok. Neraka ta ora kira-kira sing jenis ini. Cara nabine aku tak nerakakno. Untung nabine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apiane ra karuan ngono iku ya ape disafati bae sing gendho-gendho ngono iku ya
Malah ben Nabi dikai solusi ngene nek ngono wiridane subhanallah bihamdi adada khalqi. Pokoke Gusti kula maca jenengan suci sejumlah makhluke jenengan. Dadi kok kliru-kliru lah wis pokoke tau muni adada khalqi. Mulane kita ulangi kuwi nggo solusi. Dadi nak mujimu kurang akeh wis tau muni subhanallah wa bihamdi adada khalqi. Aku sakake kowe luar biasa asline iku. Mulane normale kula mlebu swarga nang delok. Tapi swarga itu fadole pangeran ora amal-amalan wis. Nah, sekarang sampean saya tanya, sekarang sampean itu hidup apa mati kalau dalam pandangan ilmu hakikat? Sekarang malah mati. Hidup itu nanti. Makanya cara ilmu tasawuf itu annasuniyamun manusa iku turu la wa idza matu. Nah, mati lagi sabahu lagi tani. Makanya kita harus curiga dengan otak kita sekarang, pikiran kita sekarang. Justru karena kita hidup kita menjadi bodoh, nganggep bojo penting, duit penting, komunitas penting. Padahal yang penting tentu Allah Subhanahu wa taala. Tapi kan Allah apian, untungnya Allah apian. Gemergawe ya dibarno, golek bojo ya dibarno. Butuh koneksi penjabat ya dibarno. Muni presiden Amerika orang terkuat di dunia mbek pangeran ya dibarno. Nyatane ya mati kok darani terkuat. Ukuran kuat itu apa coba? Misalnya ukuran kuat itu kasil kajati, apa mereka punya cita-cita semuanya kasil? Tidak juga. Mereka menguasai dunia yang musuhnya akeh. Kalau ukuran kuat tidak mati, presiden itu ya mati. Kan sebenarnya nggak pernah benar istilah yang terkuat ya, tapi pengen aja ngembarno. Tapi kesomben nak neng akhirat, ilmu itu kelihatan semua. Kamu tidak akan muji orang kafir. Mulai muji biung ngarwanin rokok sapi itu. Kau ora bakal muji duit penting, sing ternyata sing pentingmu mau coba nopo tas. Mulane kula suwun teng donya iku ngiling-ilingan Kang mbuh pira kadare iku tau sungkem ning pangeran. Wis mbuh pira kadare. Syukur-syukur kados ayat wingi fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusykurun. Wani esuk ya mergo muji pangeran, wani sore ya mergo muji pangeran. Nanti disebut teng wiridan-wiridan asbahna wa asbahal mulku lillah. Kula wani esuk nggih tetep mawon kekuasaan teng jenengan. Kok wani sore amsena wa amsal mulku lillah. Tapi wong sakniki ngene-ngene iki serapayu, Kang Kiai kados kula niku serapati payu. Wis mergo wong sakniki ku jabatan tu penting, uang ku penting ngene-ngene. Wong kafir wae roh nak dhuwit penting. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti dhuwit iku penting. Copet nganti copet iku mergo ngerti dhuwit iku penting. Lah nek kowe kiai kok roh dhuwit iku penting, ilmu padha mek lonte mek copet. Paham nggih? Orang nyak lho niki, biasa mawon. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti nek apa? Dhuwit penting. Copet nganti dadi copet mergo ngerti nek dhuwit. Lho terus kowe kiai kok mau ngomong, dhuwit iku penting. Lah kiai kok ilmune mok tok kono iku kembarane jek akeh. Tapi nek muni ngene, tahajud iku penting. Apa meneh usul mbek Allah. Ora iso copet ngomong ngono, ora iso kudu kiai. Mulane jari Imam Ghazali la tafrah bi ilmin sing yastariku ma'akal fusak wal kufar. Kowe coba nggambe ilmu sing wong fasik wae roh kaya kowe. Kok kowe ngomong ilmu apa mangan penting, bojo penting, duit penting. Lha wong fasik ora ya roh. Lha opo kowe ulama melok ngomong ngono? Sing ngomong ngono wis akeh, kowe ora usah melok ngomong. Ya mok lakoni ngono ae waduh. Tapi bebora roh. Mergo nek roh kembar. Mana tak anggap Imam Ghazali itu ulama yang luar biasa. Dia nak merovokasi uang anti. Sono udah kejogeman seneng ilmu atau seneng nikmat. Sing yastariku ma'akal fusak. Jadi mau misalnya, kau muni ngomong duit penting. Saya kira takoi. Copet nganti nyopet mergo apa? Ngerti apa? Duit penting. Koruptor nganti korupsi mergo ngerti duit penting. Lonte nganti lonte mergo ngerti nak duit. Terus kau jadi kiai. Buat tafsir Jalalain gede bisa. Terus ngomong, duitku penting. Keliru sih darah duit penting. Sing bantau mau ngambil sapa wong ora kabeh nak duitku. Penting. Ya ngomong ngono ya ngomong lagu hiburan. Tapi itu ya coba terus penting meneh zuhud. Umat merasa salam dampak marah loro. Wis pokoke meneng ae, sebenarnya pokoke meneng ae, pokoke meneng ae. Tapi kalau namung ngelingaken nggih, pokoke sakniki niku mati, jemben niku urip. Nggih nek cara ilmu hakikat sakniki malah mati. Jemben urip. Mergo Allah buka tutup-tutupe hakikat niku jemben nak wis mati. Fakasafna angka ghitoaka fabasarukal yauma hadi. Mulane kata ulama sing seneng mati mergo dianggap mati iku menuju alam hakikat. Mulane masyhur sinten Jalaluddin Rumi ape mati murid do nangis dene metu ngamuk.
murid bento, murid goblok. Kiai ini ketemu kekasih malah ditangisi, murid kok goblok kayak ngono. Saya ini lama sekali tersiksa dengan wadatnya dunia. Saya lama tersiksa dengan dunia. Pas sampai ketemu kekasihku malah mbok tangisi, murid bento. Ayo nang nari. Nari akhirnya muridnya. Mulane darani tarian Rumi, ditarekno pas gurune ape mati. Ya sebenarnya jajal rapopo. Nak rada kau ngedian. Tapi mazhab seperti itu ya ada. Jadi mazhab itu Jalaluddin Ar-Rumi. Kanjeng Nabi sebagai sentral ilmu ya pernah juga ngajarkan seperti itu. Nate donga, ya Allah jadikan hari-hariku baik. Wa khairu ayyami yauman alqa fi, dan hari terbaikku adalah saat saya ketemu engkau. Kowe wani donga iku wa khairu ayyami yauman alqa fi. Hari terbaikku adalah hari saat ketemu engkau. Kowe wani donga ngono. Makanya ini Rasulullah luar biasa, sing apa dimati ya ono ilmune, sing wani mati ya ono ilmune. Utawa kowe ora rasa ilmu-ilmunan. Mbah jare, wae mati pokoknya. Ndak boleh. Tapi sampean tak ajari secara syariat. Kula berkali-kali kalau ngelepas jenazah di kampung kula niku tak warai tonggo-tonggo masalah syariat. Tak warai ngaten sing mesti bener iki hadis sahih. Anggap saja kita hidup ini ziyadatan li fi kulli khairin. Itu doa Rasulullah masyhur itu. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarrin. Anggap saja kalau kita hidup berarti kita berkesempatan baik. Kalau kita mati anggap saja kita sudah tidak bisa buruk. Sehingga mati kita pasti baik. Mulane bener wong ulama iku ana bajingan begudal mati. Saya iki mayit niki wonge meneng kabeh. Saya nggih meneng kabeh. Ayo muni saya. Nggih, Mbah, saya, Mbah. Bareng do ngomong saya apane jare kiai ini ya saya. Baru kae mati ora zina, ora maling, ora ngerampok. Nah dene jauh urip. Gak saya mergo iso maling. Iso ngerampok. Berarti mati dadi saya ta dadi elek. Saya lek kemana wong alim-alim ana mati fase kelas saya nggih. Nggih, nek ana ilmune. Mergo mati iku rohatan mingkuli sarin akhir dari segala maksiat. Ya akhir dari segala fakir barang pokoknya. Jadi Nabi itu ngajarkan kita itu ilmu itu simpel ya. Anggap saja lah hidup itu. Misalnya kok jenengan ngaji kulo, anggap aja sama ngaji kulo itu bentuk tawaduk. Aku ngalim lah tetap ngaji tawaduk. Kulo ge tawaduk. Kayak aku kecelok ngalim lah kok rembang sowan rene. Terus sampean mbek aku lo sowan kulo. Lho kulo wong ngalim gurumu sowan rene. Wong sowan iku sopan ta ora sopan? Sopan. Kowe ya sopan, alim lah ibu ngaji ya sopan. Sanggep ae ngono, pokoknya anggap apik napa? Cocok to. Pancen ngaji pancen ra iso lho, suudzon haram. Suudzon niku. Jadi Allah itu cara pandang itu lebih gampang ketimbang ahli fikih, timbang manusia. Kok bolak-balik nyontokno. Allah niku zat sing luar biasa. Gampangan. Mau Nabi Isa, kila Nabi Musa itu ada cerita di kitab Al-Minanul Kubro karangannya sinten Imam Syaroni. Itu suatu saat ada pengumuman dari Nabi Isa, kila Nabi Musa. Siapa hari ini yang bisa sedekah kepada Allah, maka pasti masuk surga. Karena hari ini pintu surga dibuka. Memang ada momen-momen yang pintu rahmat itu dibuka, ada kayak hari-hari biasa. Termasuk hari-hari ini. Kalau bersaksi hari-hari ini termasuk dibuka. Masyhur ada hadis, inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Saya ulang lagi ya. Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Setiap 1 tahun dari tahun kalian itu ada nafahat. Nafahat itu semacam pintu-pintu gelombang yang kamu itu mudah sampai ke Allah. Maka kamu harus bersiap-siap ada di jalur gelombang itu. Jadi kemana? Makanya ini bulan-bulan suci kayak Dzul Qa'dah. Ya mulai Dzul Qa'dah gitu, Dzul Hijjah Muharram terus 1 Rejab. Mulane kula mulai wingi Dzul Qa'dah aku panik ngamal napa mawon terus kula lakoni terus masuk mulang. Sampai golek kitab pesen teng Surabaya, wau golek teng Jogja. Terus mau macam-macam lah. Karena ada ayami darikum itu ada nafahat, terutama bulan-bulan sing di ngendikan Allah minha arbaatun apa? Hurum. Terus wonten tiyang lu sing ra dipopo. Ora dipopo terus ora dipopo. Modene iku tukang gawe surujul faros. Tukang gawe hiasan cara mriki apa? Pelanan apa? Pelanane apa? Jaran. Ya gawe sepatu jaran, pelanane jaran. Takok ngene mbek Nabi, kila Nabi Musa. Ya Nabi Allah Musa.
Kalau tak gawe pelana yang bagus saja karena saya bekerja. Nanti bilang ke Tuhan kalau punya apa kuda, kulo pelanane kulo. Apa nek bisa dicotos? Perkara cangkemmu pangeran jeduwe cara. Ambek apa disalahno Musa, kowe ora usah ngono. Aku iku seneng ambek pujiane cah iku. Aku iku nampa pujian sesuai pahame wong iku. Engkau nak wiridan gini, ya Allah, kalau engkau mau pergi bilang, nanti saya siapkan sepatunya. Kalau engkau mau ini bilang, nanti saya siapkan. Tidak wiridan, Nabi Musa dicotos. Mereka cara syariat ini sesat. Jadi Nabi Musa model kados MUI yang sesat ya, sesat. Ini pangeran kadang buat ngoten. Tapi pangeran, makanya kita ini kan kalau ilmu hakikat nggak boleh jadi fikih, ya sudah kita mengatakan kalimat itu tetap haram, nggak boleh jadi apa syariat. Tapi kalau Allah melegalkan untuk orang tertentu ya benar pangeran ya falu nopo mayas. Ini kan memang masalah-masalah yang nggak akan selesai. La yusalu amma yafalu wa hum nopo yusalun. Allah nggak akan ditanya, tapi mereka atau kita yang ditanya. Nah Allah ya terserah tetap ya falu nopo mayas. Tapi sampean tak cerita nih bahwa nanti itu bodoh-bodoh kita yang sekarang kita alami ini sebenarnya di alam bodoh. Nanti setelah sampean mati baru di alam hakikat. Nah pas di alam hakikat ini kalau kita tidak benar disebut latarawunnal jahim. Pas kue do ilmal yakin, pas kue wayai rahmat. Menauzubillah nopo midalik. Makanya kepinginnya Kanjeng Nabi, kue nak kepingin ngalim saiki, kue nak kepingin roh kudri Allah ya saiki. Nah carane piye sering maca wa min ayatihi ben dikenalno ayat-ayate Allah yo mulai saiki ya mulane ngaji wa min ayati Allah kowe golek dhuwit ya ayate Allah kowe turu ya ayate Allah yo turu ya angel tenan Kang masih orang terbaik di dunia kepen turu ra iso Kang nak rawaye turu gak iso misalnya saya bisa apa saja wis ah pesulap-pesulap di Jakarta lah bisa melakukan apa saja mohon sama nak hebat tenan saiki turu iso ta ora iso. Turu makanya guyonannya ulama dulu kadang jorok-jorok. Imam Zamakhsyari niku tiang Mu'tazilah. Wonge alim alama, ngarang kitab berjilid-jilid. Tapi dekne Mu'tazilah. Dekne ora percaya fahame ahli sunnah nak Allah iku sing gawe amalal ibad. Cara dekne wong iku iso gawe amale dhewe. Buktine wong pengen ngadeg-ngadeg kepen lungguh-lungguh. Lah nek wong ora iso gawe amale dhewe lalu hisab gunanya apa? Mergo ana hisab ana swarga neraka mergo disesuaikno amale ora Allah mergo nek Allah sing gawe kok piye walhasil ngomong ngono terus dene suatu saat ana ulama rada kiai ndek anak ayu mbok piye critane mbok ditawak-tawakno mbok piye walhasil dirabi mek sama saya ini rada jorok ayu tenan anake tapi diwarai bapake wong anak kiai bari Zamakhsyari wis ngumpuli wong lanang bar ngumpuli kan wis lemes takoki enak Pak, ya enak. Sampean kepen baleni meneh. Ya iya, ya baleni sakniki. Kan sampean sing nentokno iso ora ene jare. Ya ora iso lho, jare iso. Apa den dadi dene ahli sunnah gara-gara iso munggah meneh. Terus tobat. Dadi ya ono wong tobat mergo urusan sek ya ono. Subscribe channel Kalam Kajian Islam. Semenjak itu Zamakhsyari mulai rodo ahli sunnah. Terus tobat ngarang kitab masuk kasyaf. Kasyaf ya rondo Mu'tazilah, ya rondo ahli sunnah itu gara-gara hubungan intim jare saged ora iso jare kabeh sing nentokno menungso lah kok ana ora iso barang terus dene masyaallah stop lah nek bolak-balik wong tobat mergo wong ayu Kang wong elek nobatno wong angel dadi wong ayu cek mandine lah usah pasane dikandani ki sapa ora ngandel kandani wong ayu tuntas kowe di bojo ayu menarik, kowe marat lah misalnya ngajak umroh kowe tenanan mus. Narapate ayu udah ngajak umroh gak nyawang keadaan. Mulane ayu ku yo kadang penting nak ngajak apik lho yo, nak ngajak elek iku sing perkara. Paham itu terus kula suwun ayat-ayat wa min ayati niku anggap mawon selain go iman kowe di ngertekno kudrohe Allah timbang kowe romsuk mben terus pas kowe roh pas latarawunnal jahim. Tapi mulane kula nak maca wa min ayati ini syukur banget Allah mengertikan kita, dia mengertikan kita langit bumi ku ayatku, kowe turu yo ayatku, kowe golek dhuwit wabti wa hukum min fadli yo
ayatku.